Jos pundi sinuwun dipun penggalih ingkang mening dipun penggalih. Niatipun sedaya menika budidaya murih ngrembakanipun bumi ing kraton Mentaram. Kuncara njayeng bawana asma paduka ngersa dalem ingkang sinuwun Hamangkurat Agung. Iya. Soma Kancil yen mangkono Purwa Madolan Wusana tembunge Jenderal Amral lumantar Soma Kancil niate becik sae niate luhur sanget badhe ngluhuraken asma paduka ngersa dalem ingkang sinuwun. Iya seksenana Soma Kancil yen mangkono jeneng ingsun Nayogyani ingsun sarujuk lan tak rilani lamun to Tuan Kapiten bakal bangun ana bumi Mentaram iki. Aduh sinuwun matur nuwun matur nuwun. Saudara Soma Kancil, apakah ada persetujuan dari Tuan Sunan? Oh ya, ada Tuan Kapiten, ada. Ya, ada bagaimana? Ini sinuwun, ini sudah apa? Sarujuk itu apa ya? Sarujuk itu sudah menyetujui Tuan Kapiten buat surat pernyataan bersama ngersa dalem Kanjeng Sinuwun Susunan Hamangkurat Agung. Oh ya, kalau sudah disetujui, ini surat perjanjian harus diberi tanda tangan dari Tuan Sunan Hamangkurat Agung. Oh inggih. Mana suratnya Tuan Kapiten? Suratnya mana? Ini suratnya, ini surat perjanjian Soma Kancil. Oh inggih, kula tampi. Sudah selesai Tuan Kapiten. Ini surat perjanjian sudah diberi tanda tangan oleh Sinuwun Susunan Hamangkurat Agung. Oh ya, kalau begitu
kamu bilang sama Tuan Sunan. Waktu ini juga saya sudah menyiapkan makanan yang lahap beserta minuman yang beralkohol. Ada mention double kiwi, vodka, ciu menika mriki. Ciu kalian jenewer menika cara Jawi. Yen cara Walandi menika mboten wonten ciu, enggak ada ciu, enggak ada. Adanya yang beralkohol. Oh iya ya. Ini bagaimana? Apakah hari ini harus diadakan pesta raja? Kalau mau diadakan pesta raja, makanan dan minuman yang enak dan bergizi sudah saya siapkan. Oh nggih, ning kula usul. Matur sinuwun. Ya somo Kanjeng arep matur apa? Keparingipun Tuan Kapiten menawi sampun dipun tampi badhe nuwun sewu minangka tandha katresnan paduka badhe dipun sugata supados pesta raja Ndrawina sami ngunjuk tuwak waragang mensen ciu jenewer double kiwi vodka topi miring menika sinuwun. Ya ngaturke panuwun sing tanpa upama damar mancung sinupet. Menapa kirang? Yen kirang mangke nuwun sewu badhe dipun tambahi nimbali kesenian Jawi. Penyanyi utawi sinden sing nom-nom megal-megol. Mboten nganggo kathok. Lah menika. Mboten ngagem kathok supaya megal-megol. Sasampun jaring ngunjuk dipun tabuhi dikendangi jaipong kon megal-megol. Menika. Lajeng mangke supados kathah sawiranipun, yen sampun kathah sawiranipun dipun bagekaken dhateng kawula dalem ing kraton Mentaram. Mliginipun para wiyaga-wiyaga mesaken wujudipun sampun pucet menika. Rainipun sampun pucet mau kambunipun lecit, mambu lintingan. Ya prayogane siji dina ganti wektu ganti mangsa kala. Aturna menyang Tuan Kapiten. Rembugan iki wis tak tampa. Ature Tuan Kapiten, aku sarujuk antarane Tuan Kapiten kelawan Kraton Mentaram nggone bakal ngampil bumi Mentaram ingkang mapan iring lor. Nggih. Tak suwun kandi banget muga-muga bisa gawe mulyaning kawulaku ing negara Mentaram. Mesti mulya, mesti mulya. Lah badhe dipun bangun kok mboten mulya dos pundi cobi? Upami menika upami. Iring kidul mergi sampun dipun bangun dening Jenderal Dendeles. Sak mboten-mbotenipun mangke papanipun wiyar, papanipun jembar, merginipun alus, merginipun sae. Tertamtu ing sak mangke kathah para kawula ingkang sami mandhe wonten sakiwetengening mergi menika. Saya menika mandhe wowohan menapa mandhe menapa kemawon tertamtu ing sak mangke saged kagem mulyaken gesangipun kawula dalem ing Mentaram sinuwun. Ya ngaturke panuwun sing tanpa upama. Menawi ngaten kula nyuwun pamit. Tuan Kapiten. Oh ya. Ini gini Tuan Sunan. Setelah selesai ini kami dari VOC dari Residen Semarang sudah selesai, maka dari itu kami akan segera pulang ke Semarang bersama Sumo Kancil. Untuk itu kami mohon diri, kami pamit Tuan Sunan mau pulang ke Residen Semarang. Kula ki nyuwun pamit nderekaken Tuan Kapiten. Nitih kereta. Tiyang Jawi yen kersa manunggal kalian kumeni ngombyongi programipun kumeni. Wah, gesangipun mulya, gesangipun majing sinuwun, gesangipun majing. Kula nyuwun pamit madal pasiran nderekaken Tuan Kapiten sinuwun. Sumo Kancil lan Tuan Kapiten yen mangkono sing waspada prayitna ngati-ati muga-muga lakumu antupa kanugrahan mangga cepaka samakala. Inggih madhal nyuwun pamit, kula nyuwun pamit sinuwun. Monggo.
Patih Danubaya kula wonten dawuh Gusti kula tiyang agung. Muga-muga titiwanci dina iki nggon ingsun nyarujuki tuan kapiten nggone bakal bangun ana ing tlatah Mentaram iring lor lan iring kidul bisa kasembadan ingkang ginayuh patih. Namung melang-melang rasing manah kula dosinipun sekawit ingkang sampun adat kupi ingkang sampun lumampah bilih kumpeni utawi bangsa kulit putih mapan wonten bumi Nuswantara menika rakyatipun boten namung dagang lairipun menika daging nang yektosipun badhe njajah durung tungkul kawontenanipun ing kraton Mentara menika nanging prayogane ngucap sing becik jalaran uni minangka puji ngucapa sing becik patih muga-muga nemaik apa ingkang dadi gegayuhan ingsun bisa kasembadan yaiku mulyake kawulaku ing negara Mentaram. Nggih, menawi ngaten mugi-mugi kemawon sinuwun mertuwa njaba ngiras pantesane dipriksa kawulaku ing Mentaram. Nggih, uger kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Margage metuwa njaba tata-tata siaga ngayuda ngiras pantesane dipriksa kahanan tata titi tentreming negara Mentaram. Prastawa timbalan dawuh paduka madal pasilan nyuwun pamit Kanjeng Rama.
sing genah mlaku aja nabrak-nabrak. Lungguh. Wes. Bubrake Rama. Dantanira wang-wang makutha majuru jungku pamu ing rananggana ada pada pecicilan kowe. Kowe nungso Marto ya nungso Marto ning ada pating glajik kleru. Wong Marto dalane jembar dhewe pating glajik mripate pating penonong kaya kowe ora weruh. Nggih, nyuwun pangapunten. Joget ya joget ning ajan ujane Jai Rama. Kowe jenenge kowe iku rusak. Nggih, nyuwun pangapunten kados ngaten benjang mboten badhe kula ambali malih. Apa maning kowe wong wis kaki-kaki jogetan. Alah yo ho Jondoro Demang kula ingkang derek sowan. Nami kula pun Jemuwah Wage. Kowe jenenge sapa? Nami kula pun Jemuwah Wage. Kula yoganipun bapak kula. Sebab bapak kula menika Jemuwah Kliwon. Kula dipun namiaken Jemuwah Wage. Kowe jan-jan iki punggawa apa wiyaga kowe? Kowe dadi wiyaga? Nggih, kula dados wiyaga tukang rebab kula. Bedes. Dadi wiyaga tukang rebab kowe dadi punggawa. Saiki aku tak takon karo kowe. Sawise kowe melu karo Demang Sanga Kancil, piye uripmu kepiye? Alah yo ho. Sasamunipun kula nderek kalian Paduka, manunggal kalian kumpeni, manunggal kalian bangsa kulit putih. Kula sakniki gesangipun menika kepomo. Kepomo keprimen? Gesang kula menika sampun majeng. Rumiyin kula menika badhe mangan mawon dipun rewangi utang-utang. Sak menika kula mboten kurang mangan. Malah kula nyandang pun rapet. Mangan nggih pun enak, turu nggih kepenak. Mboten namung kula bojo kula pun kula tukoke gelang 35 gram. Ya syukur. Kuwi sing jeneng wong melu kumpeni kaya kuwe. Biyen kowe durung gabung karo kumpeni piye? Alah iya. Rumiyin gesang kula menika ketula-tula. Utangipun drindil mboten kantenan. Ning sasampun derek kalian tuan kumpeni. Utang kula sampun dipun lunasi sedaya. Ya kuwi sing jeneng wong manut karo kumpeni kaya kuwe rupe kepenak. Saiki kowe tak dawuhi supaya tata-tata sakwise nggone rembugan ana katon mentahan disarujuki dening ngersa dalem ingkang sinuwun. Ning saka pangiraku iki mesti akeh punggawa utawa kamula sing padha ora sarujuk. Merga apa? Wong iri. Kamula mentaram ku ora wong edo kalih wong edo melarat-melarat. Pura aku lan kowe melu manunggal karo kumpeni sandangane gembyeng-gembyeng. Mula ora mokal akeh sing padha iri.
Mula kowe tak dawuh sing padha iri mrengkang jawuh yen kena dielingke, yen ora kena pateni. Alah iya. Kula kok ken mateni niki dos pundi Ndara Demang. Lah kowe wani apa ora? Ampun malih kalih tiyang sanes. Sedhengipun kula kalih bojo kula dipun bentak mawon kula kepuyuh-puyuh. Lah napa malih kok kula ken wani kalih tiyang? Lajeng kula kados pundi? Wis rombongan-rombongan ora secara kalap kabeh kowe. Potongane kaya clorot kaya kowe. Bentak wong be ora wani. Wis sing baku, sing alang-alangi. Programe Tuan Kapiten Budi Sembadani Bongkoramu. Nggih, mereka kados ngaten ngestaken dawuh Ndara Demang.